dermong lakoni Tuh. Lah aku pancen gak ngerti departemen perkirian. Kok kula to niku. Takon piye? Sebabe apa kirik kok nek nguyuh sikile dijunjung sitok. Kok nek dijunjung kabeh loro mesti ambruk. Pengen praktek ping ora ambruk. Oh iya sikil. Oh iya. Berpengalaman Mas, berpendidikan. Nyoto-nyoto nek jenengan iki asli saking Nganjuk, warga Nganjuk. Dipamerne nek iso apa masalah IQ ning SMP Negeri 1 Pace guru-guru. Nggih lho daerah mriki mawon. Heeh. Sebab wisata wonten Nganjuk pirsa. Lho iya no. Paham? Paham. Sebabe napa wisata air terjun niku kok dijenakno Sodudo? Sedudo. Sebabe napa? Sebabe kuwi biyen ana sejarahe. Ah niku kedawan nek niku. Kuwi taun 1900. Kuwi biyen jaman Sawung Laga. Cara HP no rame jaman Diah Fafa, biyen jaman Ida Laila dan zamane lah piye? Ora berpengalaman. Ora paham sampean niki. Lah piye? Ora ngerti sebabe napa niku air terjun kok dijenakne Sodudo. Sebabe apa? Sebabe gampang nek kernet supir. Kok iso iki lho? Kok nek dijenakne Sorondo angel omongane. Mula dijenakne Sodudo. Sodudo. Ora nek Sorondo. Oh, dudu karo rondo to. Nggih. Wah, apa enek pariwisata kok dudu karo rondo. Enek mboten. Ya ora enek kok. Sampean mikir cekak kok. Paling ora iki bedhekan iki sing berkualitas, sing guru-guru kene matkul upane matematika apa bahasa daerah, bahasa Inggris, Pengetahuan sosial paham. IPS. IPS roh. Lho iya no. Presiden Afghanistan sapa jenenge? Ora roh mumung barok tok kok. Ya ora? Iya. Gak paham niki ora pengalaman. Ora ngerti. Heeh. Presiden Inggris gak pengalaman. Modin Pace kene gak ero. Lah hubungane IPS karo Mudin iki lho apa? Lho, niki pengetahuan sosial lho Mas, sejarah lho. Modin Jepang ora pengalaman, ora berpendidikan. Masa Jepang ana Mudine? Lho eneng no. Lurah Hongkong ora pengalaman, cah bingung ngene iki. Padha-padha ndagel karo ngene ra SDM-e dhuwur angel iki. Desa mawon nggih sing gampang-gampang. Desa wae. Telek sapi jenenge apa, Mas? Ah, lencung. Telek sapi. Lencung. Telek sapi. Letong. Telek pitik. Lencung. Telek wedhus. Serindil. Sampeyan iki nek telek kok apal nek presiden ora apal apa sampeyan iki sing dipikir mung telek tok to? Saiki tak bedheki. Kowe mau ngrembug masalah telek. Nek kowe mlaku ning totokan. Enek telek saknuk. Iya, telek saknuk. Enek telek kuwi dalan buntu, sampean mara ning gang buntu enek telek saknuk. Sampean balik apa tetep ning kono? apike piye? Lho. Apike piye? Nek ana telek ngono kuwi aku cara kowe apike piye? Apike piye? Apike yo balik. Lah, ora usah balik kok baro ning kono wedi nek dijukuk wong to telekmu mau. Heh. Ora nek dijukuk wis toh ngono wae ora sambung pikir. Tak omongi. Omong ngono sakarepmu. Telek. Mboten ngaten, pokoke kula mendudunga mawon ugi murid-murid wonten SMP Negeri 1 mencetuskan sebagai generasi bangsa yang hebat sebagai mahasiswa-mahasiswi yang apa yang ditujukan yang dicita-citakan selalu tercapai. Panjenenganipun Pak Maryanto matur suwun. Komite segalanya dan segala ibu guru, bapak guru ingkang ngasta wonten SMP Negeri Nganjuk. Mugi-mugi pun paringi yuswa ingkang panjang, rejeki ingkang kathah, ingkang barokah lumeber warga masyarakat Pace. Mugi-mugi anggenipun merdamel pun paring rezeki kathah. Amin Allahumma.
Ingkang kagungan putra mugi-mugi dados ingkang saleh lan salehah ugi semanten bakul-bakul ingkang dalu punika wonten acara menika katuturan laris sedaya ugi sedaya kanca-kanca yoga lan kanca-kanca dalang mugi-mugi laris sedaya semanten ugi kanca-kanca yoga kanca-kanca dalang kanca-kanca kula laris sedaya amin Allahumma amin. Kaya mudin ro. Wah wis kaya mudin tenan, mudin tenan. Mudin Jepang. Mudin Jepang. Jepang kok mudin. Mbak Cange, iya ngadong duka ingkang kathah dalu punika ingkang nderek sowan sinten kemawon. Loh, iya ana bintang tamu yang sudah ditunggu-tunggu dengan masyarakat ana ing Pace. Pace. Khususnya keluarga besar SMP Negeri 1 Pace. Nggih. Dik Niken Salindri uga kepareng nggih sowan ana ing SMP Negeri 1 Pace. Cocok lho diaturi aturan minggah ngoten. Heeh, ditajake ya. Oke. Ayo tang tak. Ya. Ya. Sing paling ambyar. Nggih no. Ha niki rak kowe ngerti. Calone kula niki. Sapa? Salendro karo Salindri. Oh, ngono. Nang tekoki mawon nek mboten pitados jenengan. Heeh. Dadi iki calonmu. Nggih no. Calon bojomu? Calon adikku. Bojone kula niki lho. Anti corona. Penyakit mawon mboten tedas niku. Ora tedas. Cek 1 1 cek. Oke. Wilujeng dalu. Sugeng dalu. Masabar sing ganteng dhewe mboten enten tunggale. Ya ampun ya ampun. Ya ampun selamat malam. Selamat malam. Good night. Good night. Iya. Good night ya. Yes. Titik-titik Allah ketara. Piye kabare sampean? Go sehat. Doa sampean aku sehat. Alhamdulillah sehat, aku ya sehat toh Mas. Sekolahnya lancar? Lancar Mas, alhamdulillah. Sampean piye iki kuliah ning ndi? Lho kuliah ning isi. Oh, ndek isi. Ndek isi sampean nginep ning ndi? Lho ning kos. Oh, ndek kos. Kos-kosane gedhe ya Mas ya. Iya, gede. Ya Allah Gusti, kek baru aku gedeng aku ya ampun. Kowe ning ndi kowe ya sekolah? Kos-kosamu ning ndi? Ning kuburan. Hei! Sebelah kuburan. Ya ampun. Ndi sekolahmu? Piye ayune piye jajal kedipane? Ya ampun Mas Akbar. Ya ampun, bejane kambel ijo. Artine bejane sing duwe bojo. Ya ampun. Ya ampun. Tegane klopo ijo bejane sing ora duwe bojo. Ya ampun. Lho, saya komentar Bu Parsinong. Komentar niku pripun? Kok ketoke mesra niku sinten jadian? Lah kula mbon digandeng-gandeng kalih niku. Wah, niki ngoni-ngoni jenengan. Cek. Oh, ya Allah. kowe omonganmu ra enak. Sedikit bicara sengak di telinga. Sampe ngoni-ngoni ku napa ta? Ae ngoni-ngon aku mbok anggap kirikmu to. Mboten to. Kirike gawe. Maksudnya ngoni-ngoni gandengan dolan. Wis ora kirik dereng ben. Dereng. Pundi ta kirike? Pirsa kirik dereng. Dereng. Kirikne gaene ngeleti. Masa. Ane aku ngoni-ngonmu gek kowe tak ngeleti ngene terus. Ora aturan. Inggih Mas. Niki sowan wonten ing SMP Negeri 1 Pace. Oh nggih, didongakne nggih Mas nggih. Heeh, didongakne ndang paring ular-ular ayo. Kagem murite. Semoga bisa menjunjung nama baik sekolah, bangsa dan
isih enom kok mrip apa iki kupinge katarak. Pak Marianto. Pak Marianto, jadi dongakne kagem Pak Marianto. Mugi-mugi panjang umur, sehat, selamat wilujeng. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kowe iki jane pola apa gatelen to kok polahmu? Polahmu lho ngene-ngene. Aku ki ndongakne. Antungane mbok cawe wedok iki biasa ngenang ngene. Ya bene saking semangatku. Totalitas kok Dik ya. Totalitas. Totalitas lha iki sesuk totalane piye ya ora roh kok kowe. Muni totalitas wae. Pak Marianto napa kersa teng mriki nggih mboten napa-napa lho. Kersa banget lho. Kersa banget iki sudah dikonsep pancen Pak Marianto Katuran mriki. Oh iya no. Monggo no. Ya monggo Pak Marianto. Tepuk tangan ayo disebut truk tentang produk. bahkan berpendidikan atau tidak selalu dicedhaki dan selalu silaturahmi dirangkul podo yang dipentingkan bukan kepentingan pribadi tapi kepentingan umum tumata nggone ngasta ning nggone SMP Negeri 1 Nganjuk Pace Nganjuk Kabupaten Nganjuk iya diajeng garwanipun Kakang diajeng Niken Salindri turuk loh ngejak ketoprakan to sampean dadi apa? Sampeyan dadi apa? Aku dadi bojomu kowe Roro Jonggrang. Oh iya. Drama. Sapa kae jenenge bojone Roro Jonggrang? Roro Jonggrang apa? Bandung Gombowoso. Bondowoso. Roro Jonggrang. Aku tresno sliramu Roro Jonggrang, donya ora ana sliramu. Jagat ora ana papat mung sliramu, donya ora ana 5 mung 1 kowe Roro Jonggrang. Aku tresno karo kowe. Jonggrang, aku tresno kowe Jonggrang.
omah gede istana. Barno mobil Lamborghini 3. Terus sawahe 3 hektar. Wis hop Emas-emasan sing 3 gram. Hop gak rabi lah aku arep nang guyangan ae tulimo entuk wis. Hop. Hop. Mas Lindro, piye to iki kan? Cinta iki harus diperjuangkan. Alah cinta telek apa nek ngono kuwi alok njaluk matiku wae. Lah piye to? Jaluk nek omah tikat. Lho kuwi kan memotivasi. Kuwi pena lho. Garek sampean Wong aku wae kos kok. Sik to garek ngedol ginjel ngono tok paling ya wis keturutan kabeh kok. Wah. Piye? Bener. Sik to aku kok mbokon. Lah aku nek pengen aku mbokon adol ginjel ya aku culiken. Culiken aku. Mah, sampean tak culik tapi sampean tak kon nganu. Apa wis nganu tak kon dadi ngono-ngono gelem. Tak kei nggone kandang sapi, gelem. Wiro sapi ra? Ero. Wiro wedhus ra? Ero. Sebabnya apa wedhus kaya ambune kok ora enak? Ayo sebabnya ya apa? emang takdire ngono. Ya kewan ambune ora enak. Ora menggunakan aki. Mergo dhek rong adus. Dudu. Mergo ora parfuman. Salah. Sebabnya apa wedhus kae kok ambune ora enak? Terus Mergo keleke papat. Wong keleke loro iki ora enak kok nek ngono papat. tapi lo wedhus lo keleke lo. Sampeyan apa tau ngambu kelek wedhus? Papat yo Mbah yo. Kelekku mangioknya. Gah, aku aluk iki ae yo anti corona. Aduh Dek, wis ki corona yo iki komunitas rondo nasional. Yo Mah yo. Dek iki kan iki tembang mumpung ora ana pamundutan wis mardika wae. Nggih. Mardika wae ning aku njaluk sadurunge nembang nganggo bawa dhisik kanggo mamerne swara ana ing guru-guru Bapak Ibu guru Dwija mapan ana ing SMP Negeri 1 Pacet. Nggih. Yo ngaturi napa? Menapa? Dik, Nggih. salindri. Aku salindro. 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 Ya Tak wis genti kok. sakarep. Kuwi ae Mas. Mangga napa? Caping gunung mawon. Jenggleng. Jembeng. Jenggleng. Jenggleng aja. Awas ya. Tapi gunung lho ya. Nggih. Ya. Sabira? Oh iya. Saben bengi nyawa Loh, Mas, aku kurang mencolot. Walah. Enten ana aku pas mencolot. Kowe ku piye? Apik ya? Men. Deloken to ya Allah. Kendange karo awake gedinan kendange. Iya apa ora? Kedange piye? Kowe nek diamuk yange. Yange sapa yange? Oh. Apa lo gene tiga histori? Makan duren guys ngono. Dudu duren. Cempedak. Ya lu wong ngono to, mesra karo pasangane. Ya lu wong cah neme ngono ya ora apa-apa ya, Dek ya. Aku ora Mesra karo pacare lho sampeyan karo. Mesra piye wong aku mbiyen iki grup yokan kok. Iki nggih mesra lho karo nganu Karo wanitane. Wanitane tapi pitik. Kowe ngomenya ini sedih. Iya. Tak kira mesra karo meleot. Suwun Mas. Ya. Yen mamajang mong nganggo janur kuning. Walah ngentut malah. Mas. Apik ya ora kek. Apik wong nek wong nonton kok. Kek nyapa lho madhep rene. Ndi lho. Kabeh lho. Ah mergo sing tontonane. Tontonane kene kok. Oh iya. Tapi anek sing madhep rono
motivasinya warga Pace Kulon. Amin. Monggo.